Man ana man ana man ana laulakum. Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatu ar-rabi'atu wal arba'un. Te makalah kang kaping papat wal arba'un lan kaping 40. An ba'dil hukama'i saking sebagiane pira-pira ulama sing ahli hikmah. Ahli hikmah iku ahli ngerti sunnah Rasulullah. Boten hikmah kok pondok saiki ahli jaduk ya. Wong sesat ya, makna napa? Angger kiai ahli hikmah maknane kiai apa? Sing cekelane kitab apa nggih, Pak? Tibur Rahmah, Samsul Ma'arif, terus apa? Aufak. Apa? Padha hafal ya? Serai dukun kabeh. Hukama maknane wahum te hukama iku alladzina wong akeh. Hukama iku wong sing ladina rupane wong akeh yakunu kang ana apa kauluhum, apa dawe ladina wa fi'luhum lan prilakune ladina. Ana iku muwafaqatan, to muwafiqatan nyocoki lis sunnati maring sunnah. Sing darani ahli hikmah iku wong sing prilakune mbek pekerjaane iku nyocoki hikmah. Nyocoki sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nak jaduk ku mboten. Nabi niku jaduk umate. Nabi ku diantem perang Uhud ku rempal. Umate jarene nyokot to balung musuh ya. Apa? Kanjeng Nabi ku diantem pas perang Uhud ku puntune nggih. Rodol. Ngono jare umate apa? Papak palune bandi mboten apa? Tedas. Ya aneh-aneh. Hikmah iku wong sing prilakune dawuhe muwafiqatan nyocoki utawa muwafaqatan nyocoki li sunnati maring sunnah. Dawuhe ngaten, samratul ma'rifati iku salah suhi sholih. Samratul ma'rifati utawi buahe ma'rifat. Maknane sing diarani ma'rifat ku idraku sifatillah taala. Itu kese wis menemukan, wis ngidroki pira-pira sifat Allah taala. Iku salah suhi sholih, iku telu pira-pira tingkah. Aku malah seneng mati kok. Ben kira anak kiaimu ora trahum. Lha wong ora sregep utalah kok kacamatan. Iku trahume mergo sregep apa. Aneh-aneh wong. Wong trahum jare gemar membaca. Wong-wong iku gemar kula macane. Enggak jare wong kacamatan wong. Ben ketok pinter terus kacamatan. Tapi yo hikmahe gedhe, mayokno bakul wae. Dadi ngibadahe nggih kathah. Kula baleni malih ya. Hukama iku alladzina yakunu qauluhum wa fi'luhum muwafiqan nyocoki li sunnati maring sunnah. Samratul ma'rifati utai buahe ma'rifat. Maknane ma'rifat iku idraku sifatillah taala. Tegese medhokno pira-pira sifat Allah taala iku salah sufi sholin iku telu pira-pira tingkah. Wong kok ma'rifat billah. Maknane ma'rifat billah iku ma'rifat ning sifate Allah. Ini ku sifate Allah sedanten iku ana telu. Manane al haya'u siji isin. Probleme malih. Samratul ma'rifati utai buahe ma'rifat idraku sifatillah taala tegese metokno sifate Allah taala. Iku salah sufi solen telu pira-pira tingkah. Wong iku iso ma'rifat ning Allah. Manane ma'rifat ku idrak, iso ngidrak apa sing dadi sifate Allah taala. Iku ana telu. Siji al haya'u. Iku isin minallahi taala sang Allah taala. Ingkibadul qalbi tegese mungkerte ati. Iku maknane mungker ingkibadu qabdun. Ngene iki jenenge qabdun. Nah ngene iki bastun. Nggih ngene iki jenenge apa? Bastun nak ngene apa? Qabdun. Mengkeret itu sange wedine. Mengkerete ati an ma'asilai sang boro-boro maksiat. Jadi ati itu dijak kepengen maksiate mengkeret. Maknane isin. Nomor loro wal hubbu lan seneng fillahi ing dalem Allah. Jadi sing berbau Allah niku seneng. Seneng ngaji, seneng bakas hukum. Sira iso nglakoni lah. Pokoke hukume Allah iku seneng dibahas. Terus kula niku akhir-akhir niki mun wonten 7 tahun. Niku sering muasalah tengene ulama-ulama napa hakikat. Ulama hakikat itu ngaten cara berpikir ya. Sifat Allah taala niku pinten sing boro kan 90 pinten 9. Sifat Allah 99 niku
dibagi kalih. Iki digawe sing gampang mohon dibagi pinten? Kalih. Siji sifat jamal, napa? Jamal, sifat-sifat keindahan. Nomor kali itu sifat jalal, sifat-sifat nomor keagungan. Pinten? Sifat-sifat nomor keagungan. Lah Allah niku kepengen kawulane kabeh iku kenal sifate. Nak ra gelem kenal api-apian dipaksa kenal. Terus ekspresi cara bahasa engke sakniki implementasi sifat-sifat iku dadi asaru kudrati. Pun sampeyan nak ben makrifat tatar saiki ya. Dadi sing diarani makrifatu wa iku napa idraku sifatillah, napa idraku sifatillah. Ya suwe ngono ngaji sing gampang tapi dadi wali bare. Suwe yakin bare iki dadi wali. Engko nek ora pantes dibredelne diangkat meneh. Dibredel meneh. Itu orang jadi wali kutub itu paling lama itu 2 hari itu hebat. Mergo digilir sak dulu. Ada yang hanya kuat 3 jam, 4 jam. Itu hebat. Sing wali kutub digilir. Gue serau sama elok giliran malah gak kuat malah. Pokoknya gitu. Sifatnya Allah sing mbok kenal gitu. 99. Wonten sifat sing dikenalno iku kohron. Kohron kita dipaksa kenal. Jadi sing disebut ulama sifat wajib wa ta'ala 20, sifat mukhalif itu 20. Ini wujud idam baqo mukhalafatul hawadisi qiyamuhu bi nafsi wahdaniyat qudrat iradat terus ilmu hayyan sama basar 20. Kemudian gampangane ngaten nggih sifat-sifat niku saiki nggawe sing gampang mawon. Allah niku gadah asmaul husna. Ya napa walillahil asmaul husna napa fata'uhu biha. Nah Allah gadah asma mesti tumus mesti tembus teng makhluk. Iki rungokno tenan. Allah nak gadah sifat utawa gadah asma, gadah status niku mesti tembus teng makhluk. Gelem ra gelem. Amdan cek sahwan cek tauan au karha. Misale wong utange akeh, bojone cerewet, anake gak nurut. Utang jatuh tempo, awake lara kabeh. Cara zahir ora iso guyu. Tapi Allah guyokno makhluk iku sifate Allah. Wa annahu wa adhaka wa abka. Allah sing maringi guyu. Sehingga wong bulet kaya apa? Kaya apa sing tubir masalah, ya tetep iso. Mergo Allah nak di sifat pasti asarnya ini di makhluknya. Termasuk sifat Allah Ta'ala yang maringi. Maringi guyu. Iku pangeran. Jadi wong sing dipenjara demi partai PKI, ini penjara yang guyu bangga, heroik. Nganggep ngomong seneng jobo-jobo wong cemen. Wandu rawani berjuang demi ideologi. Odo, wong Islam garis keras yo bangga dengan segala resiko di penjara bangga yo iso guyu. Ora kowe ngene-ngene iki Islam cemen. Tapi sing Islam koyo kowe sing rawani di penjara, rawani resiko yo guyu. Islam penak ngene entuk sangu kok malah. Terus pidato entuk sangu. Yo guyu. Wis bener di empok-empok. Padha ora roe. Tapi apapun ning donya iku wong ora iso kecuali dadi wujud, dadi objek sifate. Kok Allah nyifati dzate adhaka sing maringi iso guyu. Mesti asare ya ning makhluke. Kaya apa masalahe wong ya tetep iso. Waliane ya padha kaya apa presiden, kaya apa wong paling kuat ning donya. Wae nangis ya dipeksa nangis. Wong presiden wonge kuwasa. Sampeyan dadekno anak ibu bupati ku kangelan, padahal dene presiden. Paham? Mantan anak presiden, dadi anak presiden kangelan. Sing ora anak presiden dadi presiden. Nah pengiran kersane ya tangisan tenan. Dan ora anak wong alim dadi wong alim, anak wong alim ora dadi wong alim. Anak wong sugih dadi melarat, anak melarat dadi sugih. Nah pengiran kersane nangis iku diacak. Nah, iki sing diarani sifate Allah iku mesti tumus tembus teng makhluk. Allah nyifati dzate adhaka maringi kabeh wong iso. Allah maringi sifat dzate abka sing iso nangisno, kabeh wong iso nangis. Sebab iku kowe ora usah ndonga yo iso guyu ta iso nangis. Engko atembus dhewe wong iku wis dadi sifate Allah. Lha iku jenenge idrak. Kowe nek sing ngono iku jenenge wis idrak. Mane koyo kula mbek jenengan yo ora ngarah sampean tak warai kaya guyu ngene wis do pinter guyu. Termasuk karo awake dhewe guyu nasibe dhewe iki akhire ya guyu. Wong roh nasibe dhewe suwe-suwe ra. Terus keterusan stres niku. Lah iku
Nah, ra iso guyu api-apian ya diguyokno saat stres. Tapi sementing natijai iso napa? Iso. Lha mulane sing diarani ma'rifatullah iku dia sudah bisa mengidroki nemokno sifat-sifate Allah. Jadi eling-eling. Mulane ketikane hikam niku tenggene akhir-akhir karangane yang ketikane ngoten. Ilahi kaifa astaizu wa antal mudil wa kaifa astazillu wa antal muiz. Kula teng donya iso mulya piye? Ora bakal kula teng donya mulya. Jenengan nyifati zate jenengan al-mudil zat sing menghinakan. Pasti kita ini pernah hina. Ora hina piye ke calonan presiden wino, suarane wong ngamen, wong ning perapatan, preman, iku padha. Bahkan suarane wong sing engko ape ditembak perkara narkoba itu sama. Gagah endi pas pilihan presiden? Ulama top, ambek wong sing narapidana kasus korupsi, wong nyuwun ngayam, iku suarane padha ta. Waduh, kualitas suaranya sama enggak? Sama. Waduh inane nak mbak. Allah nak sing ngrasakno ino iku ino. Ya Allah, bagaimana saya merasa mulia wa antal mudillu jenengan zat sing menghinakan. Maknanya semua orang pasti ora rasani hina. Kowe nak ngaji tasawuf kita jangan butuh makhluk. Bareng katut rondo ora iso turu tenan. Lha iku aja makhluk lha bagaimana. Tapi yo kudu mbok maklumi nak wayahe yo wayahe. Paham? Gue jadi profesor, jadi doktor, ahli metodologi. Anak SMP kamu enggak? Metodologi ini terapan ya ini. Pakar psikologi. Nundukno bojone ora iso. Psikiater anake itu stres. Kadang anake wong ra jelas-jelas wah merah karuan, padahal tanpa ilmu. Lha iku mergo Allah sifatnya mesti tembus teng makhluke mau atau tidak. Mulane cara wong-wong sing usul ilahi kaifa astaizu wa antal mudil. Tapi terusane wa kaifa astazillu wa antal muiz. Kula ngrasa ino ya ora oleh Gusti. Wong jenengan zat sing maringi mul. Kaya rakyat tak mulyane pol, presiden butuh, mantan pangap butuh. Angger waya pilpres ini wis mulya-mulyane umat. Mulya-mulyane umat ya waya napa? Pilpres. Oh mulya tenan. Diburu ning ndi suara kita ning ndi diburu. Tapi enane iku kowe bebajingan iku. Padha pas kowe cek wali kutub, cek wali abdal pas pilihan iku. Mulane wong tasawuf iku do jarang ndonga. Ora kok orang ndonga perkara sombong gak. Mergo wis ngidroki sifate Allah iku mesti tembus. Cek sifat mu'is, cek sifat mudzil, cek sifat adhaka, cek sifat abka. Lha iku sing diarani makrifat iku wong sing wis ngidroki pira-pira sifate. Mulane wong kudu makrifat Allah maknane wis idrok. Ya dilatih, wis dilatih. Mulane kabeh ulama niku kula bolak-balik fatwa ketemu di pundi kula fatwa. Dadi wong Islam iku penak. Mulane bar ngaji fikih kon ngaji tasawuf. Nah cara fikih wong ayu ora oleh Jumatan. Pro. Salat Id yo makruh. Mau kepeksa iku jare iki fikih kon maca elek. Lambe elek bar masak ta apa ta bar matun terus kan. Tapi aku fatwa. Kemudian dibantai kiai-kiai. Jadeku padha wae wong elek wae. Cara aku iku malah dosa ketemu wong elek. Kok saged, Gus? Nek saiki rada rubah iki. Kowe ketemu wong ayu paling banter donya dosane iku syahwat. Wong wedok iku krungu nak Mustofa sahabat iku bangga, disawati kiai iku bangga. Tapi nak ketemu wong wedok untune metu mbonyak iku ora iso nyepuro nganti mati. Dadi padha wae. Dadi ketemu wong ayu dosa syahwat, ketemu wong elek dosa ngenyek. Malah dosa ngenyek iku angel sepuran. Dadi alon cah wedok untune metu elek terus kabari. Jenengan jari Ki Mustofa niku elek untune metu ora iso nyepuro nganti mati. Tapi nak dikabari, jenengan wahyu nganti Ki Mustofa kabeh. Mosok. Senenge ra karuan. Kira-kira nyepurane gampang di. Oh, gampang carane ayu. Lane cara kula urip wis padha. Lah iku jenenge ilmu hakikat. Kayak kula wis mati rasa. Ketemu ayu wong elek cara kula padha wae. Mergo ya mau, gak ono pilihane. Amulane disebut cara Quran wa nablukum bisyarri wal khairi fitnah. Ono elek ya coba, ono apik. Kowe ketemu umatem sing lomo, ya coba mari ketoma. Ketemu umat medhit ya coba ngukumi wong medhit. Becire lho wiridan ngomongin buya iku wiridane. Padha. Kowe ketemu wong sing kalah nasab. Kadang kowe hasud.
Ketemu wong kiai gede kadang hasud. Ketemu kiai cilik nyepelekno ya padha dosane. Hasud yo elek nyepelekno. Mental ya padha ketemu tokoh gede kowe membebek ngatok, ketemu wong cilik memperbudak padha elek. Asal ijek urip iku wana blukum bisyarri wal khairi fitnah. Sebagian ayat wa ja'alna ba'dakum li ba'din fitnah. Asal ijek urip ketemu mbek ketemu. Lho kula nu bolak-balik matur teng putra-putrane Mbah Mun. Kula kancanan jenengan wis seneng. Paling gak terutama mbek Habib-habib sing alim kula sering. Kula kancanan jenengan seneng, paling gak ada sisi saya kalah. Jenengan Habib putune Kanjeng Nabi, jenengan misalnya putrane Mbah Mun, putrane guru. Kula nu kalah seneng. Nak wong saleh tenan kalah ku seneng. Mergo mari tawadhu. Kancanan kowe ya seneng ora dinasab. Mari aku sayang. Dadi apik kabeh. Nek wong apik ya apik terus kancanan wong gedhe ben tawadhu, kancanan wong cilik ben tarahumul walas. Iku nak wong saleh. Nak wong elek ora, kancanan wong gedhe hasud, wong cilik memper. Wis ora ono api. Mau kancanan wong ayu syahwat ketemu wong elek ngenyek bar. Lah kowe iku jenis iku. Mulane wae neraka, terus-terusan neraka. Ro wong ayu syahwat, ro wong elek ngenyek. Lu urip kok ngono. Abot wis warga yakin apa. Ro wong ayune ngono, dane ora bojoku. Gara ketemu elek, kok elek. Lu soal mbok omongno ora tetep pengiran pirsa, ora ono penting. Ora penting mbok omongno ora ning ati padha wae. Ora tak omongno Gus, lha masamu pengiran butuh omong tapi. Wong ya alam sirra. Wafa, apa? Sombrono, atiku ora tau ngono. Lan kula sering GR kowe. Mulane pantesin paring ngalim aku. Atiku ora koyo kowe beto, aku ora ngono iku. Lho kula sering didolani kiai sing lagi latihan. Oh nek ngrasani kiai gedhe ndak ngamek, kiai saiki Gus kedonyan ngene-ngene. Nek ora kiai cilik apa Gus termeki musala. Dadi keliru kabeh. Terus tangan-tangan. Kowe ku kiai kok ora saleh. Lha piye Gus? Lah sing wong gedhe kok komentari elek. Sing wong cilik lah carane saleh wis kliwat atimu ku elek. Ora oleh kang urip. Kita harus punya keberanian kancanan wong gedhe. Setidaknya mari tawadhu. Kulo jeling dawuh Bapak, hak kena dadi wong alim pesenku sito. Yo siap jadi anak buah. Misalnya ketemu guru, yo siap jadi ketua. Kayak aku Mbak Mustafa nih, dia nunggu instruksi saya. Mau nak mau saya harus ngambil posisi ketua. Nah orang ya orang gelem tenan, panjen wong cilik kepengin dipimpin. Tapi kayak ketemu Bani Hashim, Bani Muthalib, gak iso kok pimpin. Mereka sing a'lamin secara kuasta sudah lebih tinggi ketimbang kita. Tapi justru itu bagus, ketemu man a'laminna kita iso tawadhu, sing adna minna. Sing lebih rendah kita iso tarahum. Mulane Nabi terus ngendikan ini tegas, laisa minna malam yarham saghirana wa ya'rif haqqa kabirina. Sebagai riwayat walam yuwaqir haqqa kabir. Ora umatku nak wong ra iso mulyakno sing luwih mulya, ora iso sayang sing luwih cilik. Luwih mulya ku imma bin nasab kaya ambek habae putrane guru wa imma bi taqwa. Mergo luwih mulya timbang kita karena wa imma bil ilmi. Wa imam mergo fikir suwe ini kok dadi mulya. Iku yo fadilah, fikir suwe iku yo ora ngruwong kang kuat. Fikir suwe. Iku yo wajib di. Lan kula mek sampean mulya. Mulya kan sampean. Aku kok narukan rene wados sowan jenengan. Jenengan sowan kula tak larang kula sing mriki. Lan kula nu ben mletel tetep tawadhu. Wong kula sing sowan jenengan. Gak kondang to. Lah tak warai iki. Kowe nek pengen urip selamat, iku nganggep kabeh dunya iku cukup. Mulane kula nu mbek fatwa fikih kadang ora pati cocok. Nak sholat itu jari ini sing elek kan oleh berangkat ya cara ibadah fikih. Sing ayu. Cara kula padha wae. Lha misale sholat itu terus ngono cah elek macak terus kowe cam alah tetep elek. Mangkele nganti mati kan. Entekno lha ngopo? Dosa gak ngenyekno ya. Terus iso disepuro karo wong iki. Iso aduh barane ayu bos, wonge malah bangga. Tapi fikih aturane ngono. Fikih iku ya fikih ilmune fikih. Mulane barang fikih diundangno nang ilmu hakikat. Ben roh nak uripku kabeh masalah. Kowe di bapak sayang. Problemnya kadang kita dadi anak sing manja gak petarung. Di bapak rasa yang problemnya dia niat minggat. Padha masalahe. Kowe nyayang anak ngono, kowe nyayang banget kok anak gak mandiri. Gak mbok sayang cita-citane minggat. Bojo yo ngono, sayang banget lama. Kadang hak ambek ibumu kurang, mergo sayang bojo. Gak mbok sayang menantang mulai wae. Ya angel. Angel yang sel urip ku ana blukum bisyarri wal khairi fitnah. Wa ja'alna ba'dukum ibadil fitnah. Ukurane dhewe wa atas birun ya karep sabar to ora. Asal jek urip jare pengiran pokoke atas birun apa kowe sabar.
Ya mending ngono siap Gusti, siap sabar. Tapi ampun tuntut praktek. Ada takai pangeran apa kowe sabar siap. Pasti siap sabar, tapi ampun tuntut praktek. Mulane samina wa atokna, tapi tulisane hufronaka. Nggih kula nurut, tapi sementing sepurane sing gedhe. Ya nurut tapi rapati pas, apa nurut tapi rapati. Lah wong saiki sombong-sombong muni samina wa atokna iku keliru blok-blok. Ya berarti kowe GR niku samina waduh, nah cek ono ghufronaka. Jadi nggih kula nurut Gusti tapi nggih sepurane sing gede. Karena ini pasti tidak sesuai. Pasti tidak pas. Wes mesti ra pas. Tak jamin. Nah, mulane ngaji. Nah, dadi sing diarani ma'rifat itu ngedrogi sifate. Wong kula nu nak bojo kula ngamuk, niku ape ngeluh ya isi. So ibadah ngekek dhuwit bojo iku angel. Kadang kowe ra ndek dhuwit. Terus mbek pangeran diganti, wis kan ora iso ngenti dhuwit, ibadah tak genti sabar. Terus pangeran nyetel bojomu ngamuk. Ben ibadah, ben kowe tetep ibadah. Ngono maksudnya pangeran. Jalur sabar, ngono lho. Tak warai, bocah kok goblok ora maksud tak warai yo. Kowe iku ibadah kan sedekah ning bojo, utawa ning fakir iku ibadah. Jalur sedekah. Kadang kowe ora iso sedekah, pangeran tetep kowe iku kepengin ibadah, di jalur nyabari diamu. Lah pas nyabari diamu kok kowe ora tripol iku piye? Jare pengen bocah kok gobloke ngono. Iki ku jalur ibadah. Sedekah ganjaran, nyabari ngamuk. Mulane misale kowe dikei ganjaran sehat, mikir umat anak Kanjeng Nabi, mikir perjuangan. Terus kowe nyatane ora iso mikir umat Nabi, iki ganjaran apa? Lewat loro. Dilarakno wong sehat ya ora ono gunane. Lah bareng dilarakno kon sabar kok ora iso. Terus kowe jalur apa? Untuk ganjaran iku jalur pas sehat ora nguntungno umat Nabi, pas lara sambat terus kowe jalur apa? Jalur mati. Jadi pangeranmu kepengin kowe iku fikuli hal untuk ganjaran. Terus kowe ape ngatur pangeran? Maksudnya piye terus Gusti? Hidup kaya raya mati masuk surga. Ya ora ono bocah kok. Pangeran buyutmu tapi ya atur-atur. Ngangger ijek urip ya bluakum ayukum ahsanu amal. Ane kabeh nabi yo mesti diuji bojone. Malah orang sing ekstrim kok Nabi Nuh cara dohir bojone kafir, Nabi Lut bojone kafir. Kowe bojomu cek judes enteng. Kali-kali tambah baruk mbek Nabi Nuh, bojone Nabi Nuh kok kafir. Abot ki mbek cerewet. Enteng cerewet tuh. Malah cara teori medis, wong wedok sing sering ngamuk itu bebas penyakit jantung. Iku yo ngringakno kowe. Misale ora tau ngamuk ngerti-ngerti operasi jantung. Malah tuntas kowe. Wis pangeran apian tenan. Mergo si Allah wis kadung nyifati dzate Ar-Rahman welas. Mesti madhhiri Rahman ana ning makhluk. Lane sing darani ma'rifat ku menemukan sifate Allah. Lane sampean ngaji. Wa annahu adhaka wa abka wa annahu wa amata wah. Saiki wong ora kepengin mati. Tapi sifat mematikan sifate Allah sing ora kepengin mati lah ya tetep mati wong sifate Allah. Amata Allah itu zat yang memberi kematian. Ora kepen mati lah wae mati yo mati. Sifatnya Allah mesti tembus. Wahya lan Allah zat sing uripno. Kowe dhisik yo ora kepen urip. Zaman kira ana yo ora duwe niat ngerti-ngerti urip. Mesti. Sampeyan kes mati ujug-ujug yo urip. Wa nahu amata wahya. Amane kira usah kuwatir melarat. Allah menyifati zate ar-razzaq. Ar-razzaq zat sing maringi rezeki. Ora usah kuwatir. Lha wong goblok, ora ndek warisan kok yane-yane mangan. Munamune melarat-melarat kok umur nganti 70 tahun ya kok makan. Kok aneh. Yo mesti golek-golek, yo kok mesti entuk. Ayo gugur melarat-melarat. Dadi wong melarat-melarat itu keajaibane pangeran warisan ra duwe, sahabat melarat mulai cilik lho nganti tuwa yo kok mangan. Ya mulane ngaji ya. Dadi mulai hikam itu termasuk ulama yang munajatnya seperti itu. Misalnya perintahnya pangeran yang ngono. Ilahi kaifa a'zimu wa antal qahir wa kaifa la a'zimu wa antal amir. Kalau balen malih ilahi kaifa a'zimu wa antal qahir wa kaifa la a'zimu wa antal amir. Gusti, kula kok kon niat azam, duwe niat melakukan sesuatu piye? Gak ana gunane. Wong anta itu al-qahir, jenengan yang memaksa saya. Misalnya kowe lagi latihan sholat, aku ora bakal delok wong wedok, gak bakal kena tipu dayane wong wedok, gak bakal kena tipu dayane dunya. Tapi Allah Al-Qahir yang memaksa. Kowe niat apik lah nek pengiran ra ngersakno apa-apa, tuntas.
Kowe pas kawin ada komitmen, mau keluarga sakinah mawaddah, kabeh MC donga mubaleke donga kabeh muni amin. Wa jama'a bainakum bi khair amin. Paling 3 wulan tuntas tukaran wis. Mergo Allah Al-Qahir yang memaksa bahwa cara kehidupan kita harus tukaran. Tapi kowe kok duwe niat keluarga sakinah, tenanan, kok saged niat budi Gusti nanti ujung-ujungnya engkau paksa kula ngalami tukaran mbek bojo. Terus jarene hikam, wa kaifala azim, tapi kok kula ora direncana keluarga sinah mboten mungkin. Wa antal amiru jenengan sing merintahno wa asyiruhunna bil ma'ruf. Berhubung jenengan perintahno kula ya di niat bil ma'ruf ya di niat. Tapi nek mboten bil ma'ruf ya ampun salah nang jenengan Al-Qahir maksudnya. Tadi hikam terakhir-akhir donga ya bingung no. Tapi bingungnya wong saleh mari wali, bingungnya wong saleh mari wali. Nek bingungmu iku marai dadi iblis. Mau bingungnya wong ra saleh iku dadekno mamang mbek kudratullah. Tapi nek bingungnya wong saleh iku dadi parke mbek apa? Pengira. Ora baleni malih dadi ilahi kaifa a'zimu wa antal qahir. Bagaimana saya punya komitmen terhadap kebaikan tertentu toh wa antal qahir. Engkau yang memaksa. Ujung-ujungnya saya banyak bercak sana sih. Setiap yang di sini kan punya komitmen, mau birrul walidain, mau birrul zaujah, birrul anak, birrul abna. Ada enggak yang sesuai rencana? Enggak bisa. Berkowa antal qahir. Allah yang memaksa kita ada ideal dalam hidup ini. Makanya setan bodonane gampang cara Abu Hanifah. Setan yo goblok, ora pinter-pinter. Lah wong kowe nak pas ra salat ora eling HP-mu buta kok di. Bareng pas salat kok eling, ora tak kok ndi. Padahal ke niat pas salat tuh hanya eling apa oleh muni hanya. Bareng pas salat malah eling sing ora perlu di. Aku lho cek ape elinge hukume pangeran, aku eling dunya. Imam Ghazali iku pas salat ngeling-eling bab khitabe ngarang wae tasawwarodaman. Sing makmum adik-adik iku alim hakikat. Iku wis delok Imam Ghazali koyo darah, adike mufaraqah. Ketika ditanya sama kakaknya, "Kenapa kamu mufaraqah?" Saat tadi melihat kamu penuh dengan darah. Iya, pas sholat itu mikir apa ngarang bapak. Iku yang masalah. Jadi Imam Ghazali, adik Imam Ghazali makmum kue malah gambar buta cakil wong. Tapi justru itu setan diakali Abu Hanifah iku masyhur. Ana wong iku nyimpen dhuwit, iku lali ditakoni. Wong dhisik kan gak ono bank. Dadi nak nyimpen dipendem, donya nak nyimpen lali. Wis saking suwene nyimpen lali. Takok Abu Hanifah. Kulo niku di donya lali, tak simpen ning lali. Tak putih jaran. Jare Abu Hanifah lucu. Iku wae, wis sering salat. Salat tenan. Bareng salat tuh amen eling tak. Sesuai eling gone. Bareng ketemu. Ya aku ngerti nak eling. Lah kok jenengan ngomong salat, aku mergo ngerti nek salat ku dielingno donyane mbek setan. Lah iku tak nggo media wis. Jadi setan tau kebodohan mbek Abu Hanifah. Dadi dipancing wong salat. Terus setan ngelingno apa? Posisi donyane baru ya wis kasil ya saiki salat sing normal terus saya. Dadi ulama ku kelas iso ngakal yo. Kowe kancane. Wa may yakuni syaitanu lahu qarinan fasa ana qarina. Wong kok kancane setan wae elek. Kanca. Aku ora roh hubunganmu mbek setan apa musuhan apa kanca. Nek delok akrabe yo kanca. Tapi nek delok ngajine yo musuh. Ya makanya nyifat melane kira usah kuwatir ning anak putumu. Anak putumu sebenarnya nasibnya tetap kadang iso guyu, kadang iso nangis. Mergo sifat guyokno lan nangisno sifate Allah mesti tembus teng semua makhluknya. Paham ya? Ya padha sifat nyenengno ya sifate Allah, sifat nyusahno ya. Lah kok saiki ya, misale koyo kula ini kan ra sugih banget. Butuh duit 20 juta iku kangelan, 50 juta kangelan. Akhire yo kangelan. Padha. Engko Pak SBY wakil presiden, Pak JK mungkin yo kangelan. Mungkin duwe kersa dadekno anake wakil presiden. Padha dunya kangelan. Duwe miliatan tapi lalah karepe sesuatu sing mungkin enggak gampang. Ya akhirnya kan natijane padha kono kangelan dadekno anake dadi gubernur kayak kangelan golek duit 20 juta. Engko sing luwih mlarat timbang kowe kangelan golek duit 2 juta. Engko sing luwih ngono, tapi intine natijane kan sama. Ada sesuatu yang enggak kesam. Klirune wong fakir sitok senengane ngomong ngene. Enak dadi wong sugih apa-apa kesampean jare sapa wong sugih apa-apa. Lah sing nyalokno gubernur Jakarta ra wong sugih kabeh, kepen dadi gubernur ora kesam.
Yang bocah kok goblok. Aku tak gumuni wong fikir, wis fikir kok goblok ku lha opo? Ngono maksudnya. Lha opo fikir kok goblok barang ku lha opo? Omongan ngono iku lha opo? Enak dadi wong sugih apa-apa. Keturutan. Misalnya orang wong sugih, kepengen ngawin artis ini Jakarta kan ora mesti kesampaian. Pengen dadi presiden ora mesti. Justru awas gawe dekne fikir lah ora kepengen ngono-ngono ora kepengen. Ora kepengen ya kebablas lah. Kepengen dadi presiden misalnya. Intinya sama, kesimpulannya dalam hidup itu banyak yang tidak kesampaian. Atau untuk kesampaian itu butuh perjuangan. Kowe butuh duit 2 juta perjuangan. Mungkin Pak Jokowi menjadi presiden lagi ya perjuangan. Sama-sama berjuang. Dan sama-sama sulit. Kata siapa kita lebih sulit? Mungkin lebih sulit mereka. Kowe duit 2 juta senenge ra karuan. Kono serano artine di duit miliatan. Sama-sama. Podo-podo diuji be pangeran. Wong pangeran sifatnya al-mublidat yang memberi uji. Nah, itu ilmu ini mengenalkan kita. Wong kon kenal sifatnya Allah. Kon idrak. Nah, itu nek ngono iku wis makrifat. Sehingga delok ramene dunya iku mau kabeh ku madzahiru qudratillah. Kabeh dunya iku mau objek penampakan sisi-sisi sifatnya Allah Subhanahu wa taala. Ane kula nu sering delok wong ning gone dalan. Wis do pilo kamping nyetop trailer. Pacakane ra karo-karuan mbok salat mbok ora anake sapa ya ora ero. Ngono yo iso guyon ning trailer. Padahal kabeh wong darani sampah masyarakat. Anu yo gudok. Ya pangeran pinter. Sing roh ribet sing dikomentari guyon iki piye. Sing kok bocah kok anake sapa iki sampah mal kok. Aku mau guyu-guyu pangeran yo jenengan cek pinter. Wong sing dikritik wong sak menake iso guyon. Kan kalau ngaji iso guyon, mereka sing ngono iso guyon, aku ngaji kok ora iso guyon. Bangun goblok tapi. Mergo kabeh madzahiru rahmatillah. Allah itu tetap melihatkan sisi-sisi rahmannya. Bahkan orang paling masalah pun ya tetap tok rahmati Allah Subhanahu wa taala. Jadi kabeh ning donya mu madzahiru qudratillah, penampakan dari semua sing dikuasani Allah Subhanahu wa taala. Lah tentu karena rahmat itu mesti tumeka ning sapa wae. Orientasi wong Islam niku ning ridane Allah. Mergo nek rahmat iku ammat al mukmin wa ammat al kafir. Disebut wa rahmati wasi'at kullas. Rahmatku kena sapa wae. Tapi nek ridaku iku ning wong mukmin. Mulane wong mukmin obsesine ridane Allah wa ridho kamat lu. Mergo nek rahmat wong kafir lan entuk jelas nasi Allah wa rahmati wasi'at kullas. Rahmatku jembar ning sapa wae. Lan kira iso maksudno wong kafir, maksudno wong fasik ora bakal kentuk rezeki. Gak iso, gak mandi maksud. Wong sing ngatur rezeki ku napa? Gusti Allah. Dan iku sebagian sifat permanene Allah. Asal wong jek ning donya entukno rezeki. Sembrono. Mulane sing diarani makrifat napa idraku sifatillah. Paham ya? Napa? Idraku sifatillah. Nak wong wis iso ngidrokno sifate Allah. Ini ku gamane bersaksi nak kabeh barang ning dunya iku madzahiru qudratillah. Napa madzahiru qudratillah. Iku mau. Nak wong wis ngono iku samro iku siji isin mbek pangeran. Nomor loro wal hubbu fillah lan seneng ing dalem perkara sing terkait Allah. Ayyirah batu tegese seneng fima ing dalem perkara ing dawa ana sanding Allah. Minasabi saking ganjaran wa husul ridha lan hasil ridane Allah taala. Nomor 3 wal unsulan nyaman. Kiye kuno nak manane aris. Aris iku apa? Aku ora ben dokumentasi makna iki pokoke kiye kuno nak manane aris. Aris iku nyaman, napa? Kulo niku ora iso maknane aris ora roh kifat. Cuma aku roh Arabe nak manane unsur iku nyaman. Dadi dhisik roh Arabe kok dibang roh Jawa niku. Iki kuno ngono lah sia masumo wono dhisik roh apa supo iki kuno nak manane. Wal unsulan aris utawa nyaman bila iklan apa. Ciri utama wong makrifat ku nyaman mbek apa. Misalnya ngeten nyaman be apa. Kadang kowe kan yo kuwatir nek ning kuburan iki opo dipendem ditinggal keluargamu. Terus ning kono iku mungkin ya awor cacing macam-macam. Kadang kowe kan yo wedi jenenge wong kan yo wedi waduh terus piye. Lah saiki yo padha kowe zaman mani iku asline wis iso mikir. Didakok ning gone wetenge mbokmu. Fi dzulumatin falas ning weteng. Weteng iku wis peteng, ning jero weteng yo peteng. Kadang ibumu cek renang barang. Bute kok ora kelelep. Ibu-ibu hamil malah disarankan apa? Artinya apa? Janin yang sudah punya nyawa, misalnya umur 7 bulan, 8 bulan, Allah bisa mengelola. Wong ning jero weteng kok janin ini sudah hidup dan sudah butuh makanan. Allah bisa mengelola sedemikian rupa janin ini hidup. Artinya paling enggak kowe nak mati ku iki.
Zaman aku urip yo ora roh carane kenapa saya hidup, kenapa saya harus mikir carane urip zaman yang kuburan. Sekarang saya hidup pun tidak bisa mengelola caranya apa? Hidup. Ya wis kita nyifati Allah iku al-muhyi, Allah zat yang menghidupkan meskipun kita tidak tahu caranya. Caranya menghidup gimana enggak tahu kita. Tapi tahu-tahu kita bahkan Allah bisa menghidupkan kita zaman kita mani, zigot, zaman kita masih sperma, zaman kita di rahim. Kenapa kamu pikir caranya hidup zaman kamu di kuburan? Kok aneh? Zaman kowe utek iso mikir kok malah meragukan kudratullah. Wong mestine kowe iso urip nyekseni kudratullah kok malah nyual kudratullah. Mangane PKI. Kalau baleni malih. Mestine jok kowe urip iku nyekseni kudratullah. Ana mani trimo sperma dadi manusa, iso bedigasan, iso gadekno BPKB. Padahal dhisik trimo mah. Iku karek nyekseni kudratullah. Lho bareng iso mikir kok malah menyangsikan kudratullah. Jare sapa wis urip mati neh. Lah mestine jare sapa mani kok iso urip. Lah iki ana buktine. Lah iya ana bukti ku bukti kudratullah dan kudratullah yang sama ini nanti yang iso nguripno wong mati kok aneh. Mulane sing diarani urip ku nyekseni, ora kok mikir nyekseni kita ning donya wis karek nyekseni kudratullah. Mulane asyhadu nyekseni annahu la ilaha illallah asyhadu alla ilaha wong karek nyekseni. Kok malah mikir wis keliwat Kang. Bangun ujian tapi ya mikir barang. Wong barang karuan kok dipikir. Kowe mripat ra melok gawe ngerti-ngerti mbok gunakno delok. Tangan kita ra iso gawe ngerti-ngerti kowe karek gunakno mbok go mangan. Ya semua karek nyekseni nak kabeh peparinge pangeran kabeh kudrat. Lho kok malah mikir. Barang mikir hidup itu butuh oksigen. Kalau enggak ada oksigen enggak bisa hidup. Orang sudah mati itu enggak ada oksigen, berarti enggak bisa hidup. Terus pertanyaannya adalah apakah oksigen itu sebab hidup? Kalau oksigen sebab hidup di alam raya ini ada oksigen terus harusnya nggak ada orang mati karena penyebab hidup masih ada yaitu oksigen. Bocah kok goblok ngono. Lah iya kan? Kalau dia menjadikan oksigen menjadi madarul hukmi, sentral hukum dari kehidupan, berarti orang yang di dunia ini tidak bisa mati selama masih ada. Ternyata yang mati ya banyak. Tapi nak kita orang Islam kan nyifati penghidup adalah Allah al-muhyidzat yang memberi hidup. Itu pastinya, tapi rakyat urip ngerti-ngerti urip. Aji tafsir Jalalain ngalor gitu, kok sudah montor kan yo ngrameni itu. Padahal kowe kan yo ora kepengin ngono. Zaman kowe ngono kepengin nombo Jalal. Ora roh. Lah yo ora roh, berarti hidup kita ini tanpa ikhtiar kita. Hanya Allah Al-Muhyi. Allah juga nanti Al-Mumit ketika kita ada ingin mati. Ya sudah, seperti itu. Nanti setelah mati Allah lagi yang menghidupkan. Kok malah kowe mikir carane urip lah apa mikir carane? Ya carane hubungane mbek al-muhyi mbek al-mumit lah apa mikir carane. Carane hubungan bedat sing maringi. Mulai dawuhe ulama-ulama sing ahli mukasyafah ayat paling dhuwur iku fattaqwa. Ambek uskuru ora uskuru nikmat Allah. Iku ummatun madiyah. Kalau maca tafsir sing dikarang ilmu hakikat. Bani Israel, iku ambek wong Islam mati kanjeng Nabi, iku cek keren mati kanjeng Nabi. Mergo Bani Israel nak wadawi iku ya Bani Israil azkuru nikmati allati an'amtu alaikum. Bani Israel, kowe iku eling nikmatku. Jadi ilinge iku materi. Sementara kita umat Nabi kon eling uzkuru ya ayyuhalladzina amanu uzkuru dzikran. Kita ini kon eling Allah. Karena kalau kita eling nikmat itu bisa hilang. Dan kita hanya butuh Allah. Nikmat yang sekarang itu kadang musibah bagi kita nanti. Tapi nak Allah ini zat yang paling kita butuhkan. Ilahi ridho kamat fubi. Ya jenengan yang kita cari ridho. Artinya kalau kon eling Allah ya Allahnya bukan apa? Bukan nikmat. Jadi wong nak ahli mukasyafah bahkan ayat uzkuruha itu fattaquha ya sama. Kon wedi Allah. Bukan kita takut kehilangan nikmat. Memang takutnya kita sama. Nah, Bani Israel gak ilinge iku mbek materi rupa-rupane napa? Nikmat. Mulane wiridan paling dhuwur Allah. Kita enggak pernah tahu maknane Allah piye. Allah dengan segala sifatnya. Napa? Allah dengan segala sifat. Ya mau misalnya kayak lagi susah, ya saya eling nak pangeran iku al-mudhik dat sing maringi guyu adhaka. Tapi kena lagi nikmat akeh, nak pangeran maringi susah koyo. Ana wong seneng anak, saking senenge ditukokno sepeda motor ninja, seneng kabeh ditasakur. 2 jam dijajal kecelakaan mati. Kaya apa bar adhaka langsung apakah.
Ana wong ketinggalan pesawat nangis ketinggalan. Sebenarnya pesawatnya kecelakaan. Guyu alhamdulillah mau karep. Kaya apa gampange pangeran gawe adhaka ben apa? Kita ndak pernah tahu. Ya, anak-anak kita itu mau nyekseni. Wis ora dipilihan itu. Ana pangeran ngelingno wa annahu wa adhaka wa abka wa annahu wa amata wa ahya. Ujung-ujungnya pada akhir iman tertinggi adalah wa anna ila rabbikal muntaha. Wa anna ila rabbika lan maring sak temene pangeran sira al muntaha iku sing final. Muntaha itu intiha nggon final katok. Pada akhirnya kita hanya berpegang wa anna ila rabbikal muntaha. Mulane diarani sidratul muntaha. Mulane fa ghasyaha ma ghasya fa bi ayyi ala rabbika tatamar. Apa intaha jannatul ma'wa itu beberapa sifat tentang apa sidratul. Kanjeng Nabi sing kekasih pangeran nyifati mu fa ghasyaha ma ghasya. Wis ra iso disifati mergo Allah la tudrikul absar wa huwa yudrikul absar. Lah Nabi ku tok alam sing disebut apa sidratul muntaha. Ya mulane kula jenengan muga-muga roh rasane nikmati napa keimanan apa wa anna ila rabbikal muntaha. Kon kula terusno. Wal hubbulan seneng fillahi ing dalem Allah. Ayi rohbati tekse seneng fima ing dalem perkara inda wa ana ing kersane Allah minasabi saking ganjaran wa husuli ridho lan ngasilno ridane Allah taala. Nomor 3 wa unsulan nyaman billahi lan Allah. Wa wa ta'ala subila as-sahwu. Iku ngrasa bangkit. Soha ya susuhuwan maknane bangkit. Sohwan maknane bangkit. Wonten sinasah sikhah napa sohu dan sohun maknane bangkit bener sohu maknane. Billahi lan Allah taala. Dadi sing diarani makrifat itu dia akan bangkit atas nama Allah. Misalnya ke urip loro terus apa-apa ora iso, ya apa-apa ora iso dadekno barokah. Mergo termasuk maksiat ya ora iso, nglakoni barang sing madharat ning agamamu ya ora iso. Misalnya ngaten nggih nyuwun sewu ya, semoga kita ndak ngalami. Misalnya ana wong ora iso mlaku lumpuh. Sebetulnya saat lumpuh itu ya bener gak iso Jumatan, gak iso jamaah ning masjid. Tapi kan yo iso teko ning klub, ning tempat-tempat maksiat. Dia akan bangkit atas nama Allah karena ketika dia lumpuh sebetulnya bukan sekedar tidak bisa Jumatan dan nekani pengajian, tapi kan yo iso nekani nggon apa maksiat. Dia bangkit lagi atas nama Allah. Iso ibadatul qalbi, iso ridho be qada. Akhirnya dia punya surface tetap bangkit. Tetap surface mergo napa as-sahwu napa billah. Kok sing rumat nggih ngoten. Sing rumat ketika memberi itu bukan atas nama siki ditulur ngel-ngelo wong lumpuh ngrepotno wong ndak. Aku duwe sarana amal napa aku duwe sarana. Jadi dulur ngono mbok biayai mbok rumat. Sing rumat nganggep iku sarana amal, sing lumpuh iku nganggep sarana sabar. Iku jenenge as-sahwu billah. Semuanya bangkit atas nama Allah Subhanahu wa taala. Kulo niku gadah cerita unik. Ada tetangga saya itu orang awam, tapi nangis pas kalau nyambut pidato. Kalau itu sering kadang ngelepas jenazah. Saya itu jarang pidato, hampir nggak pernah. Tapi kalau ngelepas jenazah sering. Asal saya di rumah itu sering saya ngelepas. Itu ibunya sakit itu 10 tahun. Oh sudah habis banyak, terus mati juga. Gitu. Kalau pas nyambut ngomong itu, buat sekali-kali kalau suwun jenengan ngangge bahasane pengiran, bahasane agama. Jenenge nggih ngurmat ibu itu ibadah, biayai ibu itu ibadah. Alhamdulillah harta kita barokah nggo biayai ibu. Tapi selalu kita ini pakai bahasa orang kapitalis. Dunia kuntak nggo ngurmat ibu, waktu kuntak nggo ngurmat ibu. Ini bahasa kapitalis sehingga kesannya kita ini rugi, harta kita entek nggo ngurmat ibu, harta kita entek nggo ngurmat yatim. Ini bahasa kapitalis. Dan semua agama itu menjadi salah karena salah bahasa. Inhiya illa asma'un sammaitumuha antum. Salah bahasa. Dulu saya Ali Zainal Abidin itu ana wong njaluk. Aku disambut marhaban biman hamala zati ila yaumil qiyamah. Bro pintere, kowe sing gawa sanguku tak gawa mati. Aku gawa dhuwitku ora mesti bener. Kok ana wong sing gelem gawa. Lho kowe cara ngrasa saleh, kode aku njuk dhuwit tak kekno, tapi kowe syaratnya kudu saleh. Kok tak sambut tak ambung bathukmu iki sing gawa sanguku tak akhirat. Jebule mbok gawa kowe malah matur. Asal ke jamin, ayo teko, jamin tapi. Tapi kan kok potongane kowe mbek aku saleh aku potongane, potong hakikate ora ro. Karena cara pandang. Orang itu hidup itu cara pandang. Itu Sayyid Ali Zainal Abidin saking saleh itu masyhur itu beliau ketika wafat.
itu ketika dimandikan jenazahnya itu di pundaknya itu ada bekas-bekas dia sering mikul, ya mikul. Padahal dia tidak manol, tidak hamal. Ternyata apa? Fuqara ahli Madinah ketika beliau kabundut itu kelangan sesuatu. Yaitu biasanya ono beras, orang memiliki beras neng tiap bulan ono iki kok ora ono. Saking kepinginnya beliau ngamal sirri sampai nggak ada yang tahu. Tahunya ketika beliau kabundut itu, wong-wong Madinah sefakir sambat gak ono subsidi beras neng lawang tiap pagi. Terus jenazahnya beliau itu penuh dengan apa? Bekas apa? Ngangkat karung. Itu saya tak lihat lah. Iku nak ono wong jaluk. Selain dia ibadah siri tadi, nak ono wong jaluk ni marhaban biman hamala zati ila yaumil qiyamah ilal akhirah. Itu cara pandang. Lho kula ya ora rasane Kang, kula nggih gadah ibu, nggih ngrumat, kula nggih ngrumat santri. Tapi saya tidak pernah melihat itu ngentekno dhuwit ku ndak tadi. Dirubah cara pandang kita. Misalnya kayak ngaji seperti ini. Aduh, wae mlaku-mlaku kok ono ngaji. Berarti kamu ngaji itu problem. Mesti ngene. Waktu ku sing nganggur umur puluhan tahun Gusti iki ono momen ngaji. Itu makanya orang salah itu pasti salah cara pandang. Makanya disebut India illa asma'un sampai itu antum. Kowe nganti kalah mbek bojo kan salah mbok arani garwa sigare jiwa. Kok dhuwur temen pangkate. Akhire mbek bojo wedi iki sigare. Ana sing terlalu nyepelekno bojo, wong wingking, wong piye maksudnya kuwi. Aneh-aneh wae. Nak bahasa Arab darani bojo iku zaujah pasangan, berhubung ke lanang ya pasangane beda. Dadi sederhana cara bahasa Arab iku bojo iku zaujah. Zaud maknane pasangan, berhubung lanang ya pasangane. Wong Jawa gak garwo. Dari si garwo karo wedine pal dikelang tanpa kamu udah bisa hidup. Wah ngenyek pangeran, sing nguripi ku pangeran, gedeman kok ngono. Mulane paringe lara uripe. Alhamdulillah wong sing ngono uripe lara. Pakoan kok ngono. Muji makhluk kok nganti ngono. Lha momen sing pacaran gak bisa hidup tanpa kamu, mati tenan kecelakaan aneh-aneh. Ora usah urip ngono, ora usah. Darani bojo wis pokoke zaujul. Bojomu daran ki zaujul, ki daran bojomu zaujang. Itu ngono ae. Lan bojo kula niku kok kecelok wong alim. Bojo kula ora tau bangga. Mergo alasane lha jenenge ora bangga mek kula ya padha ae. Dene ku nuntut kula kon koyo umume kiai. Maksudnya umume kiai kan wedi bojo. Aku kon wedi, aku ya ora iso. Ya aku sayang, kula sayang banget bojo. Tapi nek kon hormat mboten saged. Tapi dene ora wajib hormat kula, kira usah hormat aku. Padha-padha di dunia dhewe-dhewe biasa. Lon gak ada TV dia kali, gak ada nopo-nopo kali, mereka selerane beda-beda. Jadi di dunia dulu. Jadi istri kula ya gak ada kultur ning Jawa Timur, kula gak ada kultur Gus Jawa Tengah gitu kan teman. Itu. Tapi ya baik-baik saja. Menurut kula wis kabeh ku kersane pangeran itu. Mulane jogeman salah bahasa yo jogeman. Misale mati, kowe kan saiki seneng kaji aku kabeh lho. Guayane dong saleh. Dewe mati kan. Iku kampungan. Kowe iku saleh ora mesti berjalan sampai panjang. Salehmu mesti perjalanan panjang enggak? Enggak. Potensimu sok ben kan ya maksiat. Kok sok ben iki wis maksiat. Kok ada sok ben. Mestinya kematian kamu anggap hal yang menyenangkan. Piye itu penghenti maksiat paling efektif itu kematian. Penghenti maksiat terbaik itu kematian. Lah mulane Kanjeng Nabi nak anggap mati ku nak ngajari umat iku cek andeng mulane Rasulullah nyen pinter tenan. Mulane kula nu yakin, mulane Nabi nyen sifati dirinya uti itu jawami al-kalim. Saya ini orang terbaik ketika bikin kalimat. Saya ini orang terbaik ketika bikin kalimat. Tapi tentu sing roh ya umatnya yang terbaik. Maksudnya terbaik ku ulama ora kudu kula pokoke ulama. Ngerti roh iku ya melok ulama. Ora yang ngaku dhewe. Nabi itu kalau ngendikan gini, dan karena beliau itu orang yang selalu usul sama Allah, nak ngendikan itu nggak nyebut Allah, itu bedanya Nabi sama Anda. Kalau kita orasi ilmiah itu tercerabut dari Allah, kalau Nabi itu enggak, ilmiahnya kayak apa itu pasti menyebut Allah. Karena Allah itu sudah menjadi domir saatnya beliau, sudah jadi domirnya beliau, hatinya beliau. Usfa'usyribat makna domiris. Misalnya beliau begini, saya itu hafal doa itu dan sering saya baca. Allahumma ij'alil hayata ziyadatan li fi kulli khairin wal mauta rohatan li min kulli syarrin. Ya Allah, jadikan kalau saya masih hidup, anggap saja ini bekal saya masih bisa baik. Jadi kita hidup ini berarti bekal masih bisa baik. Kalau terpaksa saya mati, anggap saja itu pengakhir dari semua potensi keburukan. Coba kowe sok ben nyun sewu ya naudzubillah, potensi kowe ke depan kan iso wae zina, iso wae nyolong, iso wae bodoni wong, iso wae kodok subuh, kodok dhuwur nyepelekno agama.
ora usah somben ya nek bangsa ngono foto-foto. Nah, mati itu adalah pengakhir dari semua itu. Nah, mati kan sing bajingan ya ora bajing, sing zina wis ra zina, sing korupsi wis ra korupsi. Lha kula bola-balik matur, mulane kabeh sirine ulama-ulama pesantren, nek ana wong mati bajingan lah iku nyekseni wong apik. Saya ngene iki sae. Masyarakat itu mati oplosan saya apa. Padahal ning kiai ini, ya apike ya mati. Mergo wis ora iso oplosan meneh, wis ora iso menjahat. Mergo mati itu ada sifat. Mati ketika berstatus rohatan min kulli syarrin, akhir dari keburukan, apik gak mati? Ayo oleh mantuk-mantuk jawab. Ketika mati berstatus pengakhir dari semua keburukan, apik ta elek? Tapi cuma mati itu ya. Orang mati ning kene ngel-ngel wong aja, maksudnya matine engko-engko ae kapan-kapan. Nah wis wayahe terus aja pas ana aku pasti. Pokoke pas enggak kutok seneng kamu. Uripe wis ngel-ngel matine. Artinya gini, andai kan kita mensifati kematian dengan sifat yang diberikan Rasulullah, mati adalah pengakhir dari semua keburukan. Misalnya kayak mendingin, Gus tapi utangku jek akeh rong kesaur. Oke, dalam hal itu buruk, kowe jek diatur utang rong disaur. Tapi rai-rai kaya kowe potensine yo nambah utang lho, jare sapa? Wong BPKB iku dicambuk. Kowe BPKB-ne wong digadekno. Lah ape nyaur kok golek BPKB sing luwih dhuwur. Mergo gak mungkin BPKB Sogun kok dipekno BPKB Sogun mesti sak dhuwure. Nyilah kancane sing wae ninja. Engko ninja sesuai nyilah kancane di mobil. Potensinya nambah utang tang ngurangi utang. Rai-rai sing bakat utang. Kowe wamen mikir aku nak mati iso diutang terus piye? Lah apa kena urip ora nambah? Tetap sifat dasar mati itu rohah min kulli syarrin. Akhir dari semua keburukan. Itu Rasulullah, Nabi itu kondang. Nabi itu enteng, kalau ngendikan itu ringan. Terus nak ngendikan urip ya, kalau lu aja seneng kan jadi. Nak redaksi aja nih. Jom kowe iku urip yo enak terus. Kowe munggo dadi wong saleh enak terus. Lah seputi kan Nabi. Wong mukmin umatku iku bena hasanatin qadha wa bena hasanatin intadzuru. Wong nak wong apik tenan, iku pangeran mata ini kapan wae tetep apik. Mergo mukmin bena hasanatin qadha. Misale kula wau kan salat zuhur. Atau sholat subuh. Ha, kowe apa ning donya? Sholat subuh Gusti. Lah terus kok mlaku ning donya apa? Ngantos zuhur. Lah bar zuhur apa ha? Zuhur Gusti. Lah kok isih mlaku ning donya ngalor ngidul yo ngentasi asar. Jadi pas mati ku posisine kita di kebaikan yang sudah kita lakukan dan ada kebaikan yang kita tunggu. Mulane termasuk fadilah Allah, fasanai Allah gawe salat ku ana wektune ben keren urip bang. Bar subuh ngenteni duhur, bar duhur ngenteni asar. Lah ora kowe iku kapitalis, urip suwi ngenteni mapan. Ora mati pajak, ora mati cak. Ora tau kepenak uripku. Kowe iku kapitalis, gayamu Islam itu kamu kapitalis. Kowe karep mati ngenteni mapan. Ayo jawab. Iku tek Yahudi, ngono iku tek Yahudi. Kandhane orang ngandel-ngandel. Ditobatno orang ngandel-ngandel. Nak kowe mukmin tenan iku uripku demi salat subuh. Bar iku urip ngenteni duhur, duhur bar ngenteni ngono terus. Mulane kowe nak kepengin dadi wali ngono carane tekem sak. Aja gawe-gawe. Ngono barike kowe ngono tok ati, Mas tok ati. Orisinil yo, kowe tok ati. Lah iku wong iku nak apik tenan iku bena hasanatin qadha wa bena hasanatin intadzur. Wong mukmin sing apik, wong mukmin sing nglakoni barang apik sing wis dilakoni. Terus urip meneh ngenteni barang apik beri. Sehingga pas kowe dipateni pangeran kapae statuse muntadiru sholati zuhri. Misale ke mati kok jam 09.00 awan, statuse malaikat penunggu salat zuhur. Ora matine jam 2 awan, penunggu salat asar. Keren. Tapi nak mati muka keadaan ngene, penunggu mapan. Penunggu di mobil ora kesampean. Penunggu di omah tingkat ora kesampean telah meninggal. Statusnya ning akhirat ngono. Padahal wong digiring nganggo identitase atine. Pok. Dadi wong digiring nganggo status identitas niate. Lha wis disebut famangkarat hijratu ila wa rasuli fa hijratu ila Allahi wa rasuli. Wa mangkarat hijratu dunya amra'atin yusifu yang kiku fa hijratu ila ma hajara. Hijrah itu tempat orientasi, tempat kita berpijak. Nak uripem kepir mapan, cuman statusnya ini. Telah mati fulan.
pengagum rumah tingkat dan mobil mewah, belum kesampaian telah mati. Dilapor oleh pengen. Ini status terakhir Gusti. Tak dalam kok. Tapi nak kowe koyo atiku mau jos. Penunggu sholat duhur telah meninggal. Saatnya Gusti dereng sholat pun mati. Wah, semua malaikat rahmat itu merubuki kabeh. Tidak sing pertama mau malaikat adab semangat. Jadi wali wasine gampang kan. Mari ra dielmoni. Jadi fal mukmin bena hasanatin qad qadaha wa hasanatin in tazal. Itu masyhur. Itu dawai Kabul Ahbar. Tapi orang yakin itu dari Taurat dan dari beberapa kitab suci dan orang yakin itu marfu, artinya marfu dinisbatkan ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Jadi wong ku ya Allah, mulane kula mbek Kanjeng Nabi kagum. Jos tenan. Mane sinau hadis ben wong roh. Sinau hadis ra iso ya. Kono apa ngene-ngene. Tak ulang sementara tak ulang. Kowe ora kudu hormat aku, Kang. Penting hormat mek Kanjeng Nabi. Ora penting hormat aku, ora penting ora itu kira paten. Sementara tak ulang. Nanti kowe ngaku alim. Terus wan aku, pun saged mandiri. Ya malah seneng ra ngel-ngelo aku. Ngrembang rene ya ado ora karo. Iku Kanjeng Nabi. Dadi mulane kula nu naudzubillah tenan. Urip kok kepen mapan lho apa. Lho kula nu mboten sombong niki tak hadis. Saya pertama nikah sama istri saya itu bilang gini, "Dek, pokoke jogeman di niat mapan. Urip mengko manfaat yo jenenge urip. Mengko gak manfaat ora pati urip." Karena dia putri kiai yang ngerti itu. Dan sampai sekarang saya tidak pernah punya cita-cita mapan. Aku khawatir pas mati nganggo statusnya mau. Pengimpi kemapanan telah meninggal. Itu status. Rumang sama hati murah jadi status. Allah itu bersatu. Famangkana hijratu ila Allah wa rasulih. Hijratu ila Allahi. Orang yang orientasinya menuju Allah dan Rasul, ya nanti kembali ke Allah dan Rasul. Misalnya saya hidup. Gusti kula urip, ngurmat santri, ngurmat grup tafsir Jalalain. Kalau niku misalnya urip, ape mulang teng Yogyo, kok mulang Yogyo mulai ape mulang ning Narukan, kok ning Narukan ape Moro Sarang mulang ning Sarang, kok mulang ning Kajen, ngono tok statusnya dari mulang ke mulang. Kebaikan yang kita tunggu ya itu status kita. Tapi nak kepen mapan, mulang ya untuk popo, ora suge-suge, terus nyai mutung latihan warga WC. Bareng latihan warga WC ora suge-suge suwi ra mulang-mulang, ngerti-ngerti mati. Engko status peninggal mulang demi kemapanan telah meninggal. Sebenarnya statusnya ngono, update statusnya ngono iso. Kewani mati dalam keadaan. Ayo jawab. Nek rawani tobat saiki. Mumpung ijek urip. Nek tobatnya gagal baleni meneh nganti mumpung eran wapian. Pelatihan tobat yo dikai kesempatan. Dadi tobat gagal, tobat Kanjeng Nabi nang nyifati pangeran di ape inna wa ta'ala yabsutu yadahu bil lail yatuba musiun nahar wa yabsutu yadahu bin nahar liyatuba musiul. Allah selalu membuka tangannya di malam hari menunggu sing mau rino salah gelem tobat. Jebule jam 3 diteni ngorok terus jam 5 cek ngono malah kodho subuh. Mereka ambek pangeran diteni nak menawa tobat begini. Parah. Tapi pangeran tetep ngenteni. Kowe ora usah langsung apik kaya papan atas, ora usah latihan sih. Yo dadi iku. Mulane Kanjeng Nabi iku bangga, syukur sangat gadah nikmat putih itu jawami al-kalim. Aku nabi sing ditegur nak ngomong jamil kalim. Satu ngendikan sing konkret tentu karena beliau Rasulullah sing iso nyelametkan dunya napa. Akhirnya mau nyifati cen. Iku sing nyenengno. Terus sing takwif ngene, Nabi kan cerdas tenan. Sing takwif ngene. Wal mukmin baina makhofataini. Tapi orang mukmin itu di antara dua ketakutan. Yaiku nglakoni apik sing wis kliwat dekne ra roh ditampa ta ora. Nglakoni apik sing apik dilakoni dekne ya ora roh kesampaian ta ora. Kelas itu seneng. Sahabat itu pokoke digarap apik Nabi. Mulane diarani wong apik wae unana rohobau warohaban. Dia cara bertakwa ya ada rasa senang, rohoban, roja, warohaban ada rasa apa ta? Kita ini kan tidak pertaruh. Amal kamu yang kelewat-kelewat yakin ditompo tora. Tahu gak kamu? Gak yakin kan? Orang mukmin juga ada dalam dua ketakutan. Ketakutan pertama adalah masa lalunya dia, apakah diampuni Allah apa enggak, diterima apa Allah apa enggak, yang tidak tahu. Dan masa depan dia, apa dia nanti ditegur lebih baik apa lebih buruk. Akhirnya kita takut. Misalnya kalau ulo saat ini kan apik, belum pulang tafsir Jalalain, gue derajat. Ulo nu ati kula nganti saniki niku bangga kayak kados ngaji ngeten iki. Setidaknya iku piye-piye pangeran ngutus waqfid janah kalil mukminin. Sebagian 5 menit tabaka.
Niki kula suwun, niki kula fatwa tenan. Mulane kula suwun niki wonten Ki Fuad, Ki Misbas dan enak mulang santri iku kadang-kadang kados kula ngeten. Lungguh ku sejajar. Wiling-wilingan Allah mengutus khafdul jannah lil mukminin. Orang itu harus sejajar dengan orang mukmin siapa saja. Tapi kadang-kadang kowe ngaji gelem kok dhuwur. Kaya umume kiai kadang ngaji ning kursi santri ning ngisor. Wiling-wilingan nak martabate guru sak ndure martabate napa? Murid. Mane sarah kula Mbah Mun nggih ngoten, bapak kula nggih ngoten. Kadang beliau ya ada posisi ngaji di atas. Tapi kadang-kadang di bawah setara. Wiling-wilingan perintah khafdul jannah ya perintahe pangeran. Perintah kadang guru ning dhuwur ya perintahe pangeran. Tapi kudu mbok lakoni terus-menerus. Supaya sisi khafdul jannah itu terjaga. Nggih, khafdul jannah napa? Terjaga. Wong mukmin ora keren piye Kanjeng Nabi sing kekasih pangeran dikon khafdul jannah, waqfid jannahaka. Muhammad kowe kudu ngendekno sisi kenubuan demi orang-orang napa muk. Tapi saiki wong ora senengane eling mulyane tok ora oleh. Kanjeng Nabi sing kekasih pangeran iku. Kan be umum kula nu termasuk ndonga nangis ning ngarepe kabeh ndonga khafdul jannah lil mukmin. Karena kita sudah ditakdir jadi ulama, kadang orang salaman sama saya nyucuk, kadang nyangoni, kadang hormat berlebihan. Kita ini kadung mulia, kafarohnya apa? Kita harus memaksa tawadhu. Kalau nggak bisa tawadhu secara alami dipaksa. Dimulai dari duduk setara, dimulai dari kita yang sowan. Kayak pulau kan sowan jenengan, jangan sowan aku malah ngel-ngel. Tapi kan gue iling-ilingan bahwa kita punya tawadhu dengan orang apa mau. Tapi kita sekarang kehilangan ilmu. Mari mereka dora tahu ngaji, dora senang ngaji. Masyhur Kanjeng Nabi ini kadang-kadang melaku teng masjid, krungu sahabate ngaji, nangis. Itu saking tawadhuke Nabi ngendikan rahimallahu fulana. Laqad dzakkarani ayata kita wa kita kuntu unsitu. Cek bejahan wong iki. Maca ayat sing dadekno aku eling ayat iku meneh. Padahal Nabi tentu enggak pernah lupa wong yang bawa ayat itu Nabi. Dan Nabi kalau muji Abu Musa al-Asy'ari itu ketika Abu Musa al-Asy'ari ngaji itu suaranya enak. Laqad utiya mismaron min mazamiri ali Dawud. Ngajine Musa al-Asy'ari ku koyo napa? Serulinge Nabi. Ana iki aja ngaramno musik teman-teman. Mergo musik iku ya haram. Kula lah hukum dasar fikih alat malah itu haram. Kula sepakat. Tapi kira usah muni haram kecangkeman. Piye-piye ana wong saleh ya akeh jumlahe saleh tenan ora koyo kowe. Ana wong saleh jumlahe ya akeh ya saleh tenan. Iku maca nganggo orjen yo selawatan madheh Nabi wong do nangis. Kowe iso ngaramno alat musik sing dienggo ngene. Tapi kira usah muni halal wong kelakuan menang ngono maksudnya. Paham? Ada. Piye-piye alat malahi disebut alat malahi, alat sing lalekno ka pangeran. Tapi saiki ana fakta wong soleh-soleh tertentu saking solehe nganggo alat malahi, wong rungokno iku nangis mergo isine ngelem Kanjeng. Ya wis kira usah muni haram kontok. Wong didarani malayu alha anillah. Lah iki ora alha, malah wong dadekno eling pangeran. Tapi kira usah muni halal, rai-rai ngene dihalalno terus ning prapatan. Nyanyi, cok halal di halal buyutep. Paham? Lah terus piye kok ora piye-piye wong rasa biasa wae. Mergo dawuhe mulane wong iku ana sing alasan. Seruling alat malahi. Umpama alat malahi ku haram, gak ono nabi sing ditakdir duwe seruling. Nyatanya Nabi Dawud ditakdir. Tapi wong nabi, serulingane nabi ndak ape nyuwiti cawe dok liwat. Tapi nek dadi halal, kena kowe dadi apa nasibe? Seruling. Paham? Mulane kula anggere takok iku, cara jenengan Gusti tegas alat malahi halal tak haram. Wong alim ora iso tegas wong bodho-bodho kaya kowe wae muni ngono mangkel wong. Sengam kok ngajak wong apa? Tegas mbahmu ora kena ditegasi barang-barang kudu. Ayo saiki sing sering nyetel musik selawatan. Iku sing do iso nangis iku sing nganggo alat musik apa sing kaya swara tok. Ayo jawab. Musik. Mau nangis tenan kan wong usul. Umune sing nyanyi iku haru terus wis nangis tenan. Ayo jajal saiki Mustofa jenggot tak sunah Rasul. Kon nyanyi ya Habibal Qalbi atau Bibal Qalbi. Ayo nek iso nangis tak kei dhuwit. Tak kei yakin tak kei. Ayo jajal. Sing nangis loro ora usah kabeh. Loro sing nangis loro. Engko nek ana perkara wedhuse ilang sing nangis.
nek sing nyanyi iku nganggo alat musik, ayu ora bener ayu. Nyanyi ya Habibal Qalbi atau Bibal apa? Oh, lu haru tenan. Ummi Kulsum itu ulama Mesir ya dari haram. Piye-piye alat musik. Tapi nak nyanyi anta fil hubbi sukarong lem Nabi udah nangis kabeh. Ya khrum ada nam ya khrum. Kok ya maksudnya kok haram ya haram tapi nangis Nabi kok nangis. Pokoke ngono. Ngono kuwi sangel hukum ngono wae. Wis pangeran tersane kok. Lha kula sering delok konser musik religi. Dia nangis tenan. Apa muni halal itu kadang disalahgunakan, muni haram di tangan orang tertentu itu ya jadi apik tenan. Saya ulang lagi di tangan orang, apalagi di Indonesia banyak bang mursyid apa nganggo origin. Tapi wong saleh apa? Suwe mbok niru origine tok ora niru saleh. Problemnya kita kan niru origine ora niru saleh. Gale Gus kula niru jenengan PD. Ini niru PD-ne gak niru ngalime kan yo rusak. Kacau ngomong. Ora iso. Mergo nak kowe darani haram total, nyatane kira ayat Abi Musa al-Asy'ari disifati koyok serulinge Nabi Daud. Umpama seruling ku haram gak digo contoh barang apik. Ngono maksude mlane wong ngaji ojo ekstremis tok ora tau ngaji. Tapi kira usah muni halal di tangan orang-orang jelas ngene iki. Ayo jajal ke, musik halal loh, kena tanggamu ning perapatan. Maghrib greng-greng. Nang nomor 1 kuncine urip saleh sik, Kang. Nek saleh ku gampang, nggih. Berikutnya itu kan kula anggere roh sholawatan sing apa saja lah. Misalnya lagu-lagu mulai Mahir Zain sampai lagu-lagu Komarun sampai lagu apa saja. Kalau kan delalah itu tadi istri saya kan perempuan ya sering ngupload lagu-lagu seperti itu. Takok kulo nanti, dan ini takok. Terus kulo taklet hukumi. Saja sekolah kolik takok hukum. Nggak gue soleh yo halal, nara soleh haram ayo bener. Karena apa ya? Di beberapa adat kiai itu ya aneh. Rian Kiai Kediri terkenal Rian Kiai Ngalim. Nah kata manusia ini dangdutan. Terus nenggone Tegalrejo itu jadilah macam-macam. Mbok halal lo ora mungkin, mbok haram lo ora mungkin. Yo ora roh, kiai yo ora jadate kadung murid yo ora roh. Lucune muridnya temuni haram, tapi yo ora wani komentar. Lu sing muni haram yo delok ya Allah iki. Dadi wah, ngelu urip wah, lu setengah ngandel urip wah. Mau pemenang Kiai Indonesia, Kiai sak donya bingung komentari Indonesia. Bos paling aneh Kiai sak Indonesia paling. Kulon sering ketemu ulama-ulama internasional, darani Kiai Indonesia bingung teke. Wes bingung. Darani Rasiah iku nak berjanji kaya Syiah. Mergo ora tau nyebut sahabat, menyebut Misuzainil Abidin Ali wa Ibnil Baqir Khairi Ali wa Ibnil wal Imam Shadiqil Khafili wa Ali Murtadul Hasan. Oh kan keluarga Nabi. Wah khasiah. Darani Syiah macane ya wa ya ummu sahabat wal atba'a wa mawala sahabat keduman apa dadi nek mukadimah sahabat keduman ning siire keduman ora keduman kula nate tangleti peneliti iki maksudnya kayak Fahadi maksudnya ngono mazhab opo ya mazhab Indonesia jenenge wae Islam Nusantara angel Indonesia angel. Tadi wah, semuanya angel. Nanti peneliti dari Iran tuh neliti tradisi berjanji udarani Syiah asli itu Indonesia begitu. Kalau dia ini mesti lagi mau Zainil Abidin Ali wa Ibnil Baqir Khairi Ali wal Imam Shadiqil kan disebut ahlul bait. Napa? Tapi bareng dek nape monis Syiah jebule sing maca diwaca mukadimah berjanji wa ya ummu sahabat wal atba'a wa mau wala dan sholawat ini sumrambah ning semua sahabat. Kasih dong. Terus ini apa sih? Bahasa Arab kan takok. Kalau nanti tamu ke Mesir ke nate ke Bangladesh ke nate. Kalau termasuk bejo. Jadi kalau ada tamu-tamu dari luar negeri penelitian Kiai Sepuh mesti bangun masuk. Nah Kiai muda lah sing mlebu Gus Koyong kula termasuk. Mbok kowe orang mlebu ora roh, tapi kula termasuk narasumber. Dadi kula. Lah untuk takokan sing aneh-aneh.
Ya aku tak jawab ya pede wae. Itu nggak ada di khazanah kamu maksudnya. Islam Indonesia itu serawon ning khazanah Islam Mesir. Unik napa? Rata-rata firqah kan Islam apa Islam apa. Indonesia jenenge Islam. Jadi itu harus ditambahkan tuh dalam firqah. Kan firqah lagi biro pitu loro ya. Pitu loro, pitu telu sing selamat sitok. Tambahi. Tapi bingung tenan, yakin ya. Ulama Indonesia aja just. Ora just views di Afghanistan sekarang itu saking banyaknya konflik itu presidennya ngutus ke Indonesia ulamanya suruh neliti NU dan sekarang di Afghanistan itu berdiri organisasi di antara si diutang Gus Zufur putrane Mbah kon ngedesain persis NU Indonesia jadi ning Afghanistan kok ono bono rantinge ora ora kan lagi digawe secara nasional sini anane lagi pusat ya. Ya BB anaknya BB ya. Indonesia rujukan tenan. Terus pokoknya. Emane pokoknya penting ku saleh. Napa? Aku ngaramno alat musik piye wong Sunan Bonang darani Bonang iku maknane gong. Kowe ngaramno wae Yusuf Ladab mek Sunan Bonang. Lah kowe iku wali ndi mek Sunan. Tapi kowe ngalalo, saiki wong Kembenan sinden iku nutuk gong. Kowe iso ngalalo wong Kembenan. Allah karim. Terus menipi Gus ora usah menipi. Wong ora ulama ora ono takok nek ngomong ngono. Wong kowe ora ulama nek ngomong hukum lha opo ngono. Ora ono takok. Ngomong lu ora ono takok kok apa? Penting saleh ra wis. Ya mau bena faridatin qad qadha wa bena faridatin in tazur. Mohon kula terus. Wa utawi sing darani al-unsu billahi as-safu maknane nyaman billahi kelar Allah taala. Fakul mustanisin mongko te saben-saben wong sing nyaman be Allah taala iku mesti salihun wong sing saleh. Wong kok iso urip nyaman be Allah, nyaman be ketentane Allah mesti saleh. Wa te istinas atau al-unsu billah iku atharu musyahadati jamali hadratillah. Iku atharu musyahadati jamali hadratillah. Iku sisa-sisa atau cerminan atau labet nyekseni jamali keindahane hadrahe Allah taala. Wong nganti nyaman be Allah mergo saking yakin kabeh sing terkait Allah iku jamal. Napa? Kabeh sing terkait Allah napa? Kowe bareng wis tuwek seneng ngembe dhuwit ya alhamdulillah kok senenge di dhuwit. Tapi kowe aja ngimani dhuwit, ki cilik ra di dhuwit main keran kok wis seneng. Anak di bojo ayu lagi seneng, lagi cilik ora roh wong wedok dolanan banyu ya wis seneng. Pangeran wis pinter kita. Nah tapi kayak saiki kok seneng keran ya aneh. Supaya seneng rodo kok seneng keran. Ya pangeran kersane ngono. Ben wis bendo kecoba ben tawaduk napa? Pokoke kabeh iku nyekseni jamale Allah. Artinya kita nyekseni ya Allah pintere jenengan zaman kula cilik ya ora rasane seneng dolanane keran banyu. Zaman tua ya ora rasane seneng. Mugi-mugi kula ya rasane seneng zaman pun mati. Mergo kabeh aksar napa atharu musyahadati jamali Radillahi ta'ala fil qalbi dalam hati. Alhamdulillahil mizan wa ta'ala wa mablaghur ridha wa sinatal arsy. Alhamdulillahil mizan wa ta'ala wa mablaghur ridha wa sinatal arsy. Alhamdulillahil mizan wa ta'ala wa mablaghur ridha wa sinatal arsy. Alhamdulillahil mizan wa ta'ala wa mablaghur ridha wa sinatal arsy. Alhamdulillahil mizan wa ta'ala wa mablaghur ridha wa sinatal arsy. Alhamdulillah wa mablaghur ridha zinatul arsy. Alhamdulillah wa mablaghur ridha zinatul arsy.